Kowe dadi wong lanang blas ra duwe pikiran wis kere ra kerja malah ngesrot karo iku. Aku njaluk cerai saiki, aku wis ra kuat. Cerai, ra urus. Rasa cangkeman. Kowe dadi wong wedok ora tau gelem ngurus omah, malah sebut kan terus. Ing ruang tamu kahanan panas. Bagus lan Laras lagi padha nenangke egone dhewe-dhewe. Devi, Amel nunggu nak. Saiki bapak karo ibu wis cerai nduk. Devi karo Amel milih melu bapak apa melu ibu? Aku melu buai Pak, aku di karo bapak semisi terus. Aku melu bapak wae karena sing bapak ini. Bapak ibu bengong dewe-dewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang jalan dewean. Ora ono sing jaluk dilahirke nang kaya ngene. Amel ayo nduk. Rong taun sawise Bagus rabi karo Nisa, ing omah Nisa lan Caca lagi santai. Cah iki duit nggo tuku kelambi anyar, sesuk kowe kudu tampil paling ayu. Tudun mama, makasih. Pak, kula nyuwun duit kanggo tumbas buku. Buku kula pun telat bayari. Halah, buku terus. Kowe ra wis duwe silang kancamu. Bapak lan jenengan duit, enakmu gak buku pulang saja. Suatu hari ing teras omah Amelia teka dolan nemoni Devi sing lagi lungguh dhewekan karo perupan sedih. Loh, Mbak Dev kenapa kok guru banget? Bapak karo Ibu anyar nyandi. Iku men ngrameke ulang tahun nih Caca. Aku dek kene kaya wong asing. Lho, jare wingi Bapak arep nukoni Mbak sepatu anyar. Aku mau janji-janji tok, aku saben dina dikongkoni kalau di seneni tok. Laras teko amarga dikabari Amel. Laras nesu amarga weruh Devi sing ora keurus. Bagus, metu kowe Gus, tega-tegane kowe nelantarake anak kandungmu dhewe. Ana apa iki? Rasa gawe rame ning kene. Delengen Devi dhewe anakmu duduk batur, kowe luwih nengenake anak sambungmu daripada anak kandungmu dhewe. Apa mergo bojo anyarmu kuwi? Loh, kok aku disalahke? Cukup Pak, aku milih Bapak mergo aku sayang nanging Bapak jebule milih Caca. Aku tak milih Ibu wae. Devi, Bapak. Wis telat Gus, kowe wis nglarakne atine anakmu mergo egomu dhewe. Pancen